Gede aku kan bener sing gede ya, gede kok lho, Jo. Gede kok ya, Mas? Gede. Iki ngeteme tapi dawa iku, Jo. Belum nembak, Jo. Ya kan pas. Hmm. Wes ah. Burung karep ngono. Oh, ya, Jo. Nembak ana, Jo. Tapi sampe ora arti, iki ngitung meneng ah. Ketemu dulure sih, Jo. Nek cepet ora gelem, Jo. Kamu yang mbak Jo. Asalnya kan awal kan podo ini mbak sih, nah. Tapi ada aku mau dijono sisi sing dawu Jo, tapi salah setengah. Oh. Ayo lah. Ayo kayak guna aku sendiri sih. Tapi lu gak corak. Ayo, bayar. Bayar ke. Tadi ini sok rebu. Podo nade. Ya ora apa-apa. Kuwi lho, kok tak kok pasang iki. Heh. Iki dhewe kali iki go kok ora. Heh. Terus rusak. Senarine sapa? Sapa? Lah sing sing kok gelek aji. Heh. Ajen. Ayo SD ya. Terus rusak. Awak njowo. Terus iki urung. Mun arti getol dene ya. Ada wis ngene, saya becul ambil sik, Jo. Mohon aku muni ngono. Tapi lek sik mau aja yo yo. Aku wandel iku. Ya. Ha, temu di kok ngene. Mikir sik aku sepeni. Aku ngene. Yo sik kok mau. Ono ana nang njogo darap. Ya, jarene cekak-cekak iki. Hah? Kayak cekak-cekak lurung iki aku muni ngono iku lurung. Lu gacor aku pun aku iku nek tetok nembak nembak. Salep setengah atau kurang sedo iki aku. Tapi centil aku muni. Masuk. Centil ya. Tapi aku nengok menunggu aja tapi ini aku nengok jelek gersi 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 aku nengok j